dhisik to kuwi baleni segoro tidak tegese perkara dhisik kae. Balelo iki baleni nah. Mantun balelo melih wonten kasultan barang Nganti sang panembahan iki mau utusan marang aku kang supaya maringake nawala kanggo kowe. Kuwi isine apa nawala iki aku gak ngerti. Nawala sampun kula tampi. Menapa panjenengan Kiropopati sawetawis wedal ngersakaken ngasuh wonten dalem Nah, aku arep nunjuk aku. Penake ya, Nyai Gong, aku yo pamit. Belaku tindak. Isine Nawala iki mau ngersa dalem ngutus kelawan aku kang supaya aku madheg Senopati maju sapeng palagan ngadepi kelawan Adipati Minak Daliseta. Jinten sakmenika katemben balela menika. Baleni anggenipun balela. Ayo saka rumangsaku aku nampa layang kemah aku arep digantung mergo tulisane. Ayo surasane Nawala iku katulis jigen kurak ya to. Menggung laras miring terus ngene rumangsaku temenggung laras miring iki arep nampa gantung. Panjenengan iki sing nyalut ing tenggane. Ya wis. Kula kados ngaten Yen pancen koyo ngono diajeng mergo kabeh iki mau dadi tanggung jawabipun Kakang mengko punggawa ana ing Katon Mataram. Mula dina iki go pun Kakang nuwun pamit, pun Kakang bakal maju sateng palagan mapake kridane Adipati Minak Daliseta. kados ngaten menawi ngaten ing tengah satos dikang. Sawetara lan dipun Kakang.
aku wani ngancikake yang tapal wapiskan. Yo kene kowe dadak takon. Menak kali seto. Apa kowe lali? Lamun tumbien kowe nate kepengin melu kaput jinggo bondan datan ratu. Jungkeng kae kan kasonan dan sopo sing iki. Yo, yen ngono kowe serayane. Danang Sutowijaya ya panembahan Sinoman. Ora kleru. Ya, hidup-hidup ngambali segowadang. Yen pancen kowe ora gelem bali saka wongkon blaman, kapeksa monggo tak sembatani. Karo ning papan kene kowe waku sing bakal mundur. Reno pangindhamu. Senopati Sogom Taram tumenggung laras miring. Tumenggung laras miring. Sawisipun Kakang ngarangsang ning Taram tanding Senopati ana ing Taram tumenggung laras miring. Pun Kakang ora kuwon rangkulan. Jenengan kawon Kang. Aku kasul kula. Aku nuwun sabiyantumu Diajeng Windusari. Kang Mas, jenengan kawaan kakung kemawon. Mengsah kalian tumenggung laras miring nika kawon. Menapa malih namung kula ingkang kawaan pawestri Kang Mas. Diajeng Windusari perang gunakake 1000 cara. Dura-cara kudu kok lakoni sasa. Mula sliramu tak dadekake ranting Mas. Milut kelawan tumenggung laras miring. Kelakon tumenggung laras luluh atine mengko gampang asan pijet moing ngeranti. Sakit-sakit kula. Kula badhe sabiyan kekalih pinggir. Sliramu saguh ya. Kula saged. Yen kaya ngono aku bakal sesingitan oleh Mana kali seto? Kirane mek dene seto ning papan kene sing ana aku Windusari. Windusari pernah opo kan menak kali seto? Aku kadhe Kang Mas menak dari seto. Kadane menak kali seto. Temenggung laras miring Soka Sultan Mataram. Oh, dadi iki ta pawongane. Oh, Windusari to. Pancen Windusari sing gedhe pangapuramu. Mergo nggonku mbujung lawan kadang menak kali seto dheweke wis kepengin jongkeng kawibawan oleh Kasultan Mataram Kaporo. Aku keng disroyo kawan. Panembahan keng supaya aku ngrangket lawan kadang wondene. Aku ketemu kawan kowe kaya luluh jroning atiku. Yen bisa kasirep tuwing perang antarane Blambangan lan Kasultan Mataram. mengko dhisik. Kok tembung kaya ngono? Perang antarane Blambangan lan Mataram kudu kasirep. Sing kok karepe apa? Kowe temekaning pati gedene, aku melu kelangan. Kok bisa melu kene? Mergo aku tresna kawan kowe Windusari. Karo aku. Monggo aku kinaryo pasuksen tumenggung laras. Ndak restoni seliramu nandhukake rasa tresna lawan Kakang Windusari. Matur nuwun. Boyong undhutan kinaryo dadi garau nanging ana syarat-syarat. Banjur opo keng dadi syarat utawa pitugane? Seliramu gelem dadi satriya balik ora mung Kakang Windusari nanging
bumi saksigar semangka Kadipaten Blambangan bakal tak aturake sliramu. Aku kudu satria balik lamun to aku bisa ngrubahke Kasultanan Mataram. Lamun to bisa ngrubuhake Mataram. Bumi ana ing Blambangan dadi kaduamu. Bumi ana ing Kadipaten Blambangan Windusari minangka undung-undungane dadi garwaku. Ora sisih Sasa kuwi kepolos. saiki becik saka kaduan muga-muga yen bisa gulung gendera ning Mataram berjamu kalamun to mati tantu Mataram Mas bisa andahan ing Blambangan. Tinggi monggo Kang Mas. Marang kowe bocah. Yen tak sawung kowe dudu kawula ing Mataram. Ning apa to sebabe kowe kuwi wani tegak ing tapa wates praja Mataram jeneng sapa lan kowe bocah sapa? Kula Jambul saking Karang Prakusan. Kowe sapa ing Karang Pradesan kang sing kebawa perintah ing praja Mataram. Menika leres. Kula badhe tumuju wonten Mataram badhe pados kedamelan. Sampeyan niku sinten? Disrawake panjenenganku kalebu pujangga ing praja Mataram. Ewon dene asmaku Ki Juru Merpati. Nek ngaten tiwas keleresan kula pinanggih kaliyan panjenengan. Awit kula pengen dados prajurit. Ya, Jambul. Panjenenganku pinangka badal wakile nersa dalem jebeng panembahan Senopati Mataram. Yen pancen Jambul kowe sedya ngabdekake jiwa ing praja Mataram. Golek gawe ning Mataram, kowe bakal tak tampa. Kula ditampi. Tak tampa matur nuwun menengaken. Kepara kowe tak wini suda dadi raja Senopati. Senopati. Mataram kuwi ana kesuk. Sing ditimbulake Senopati tumenggung laras miring. Tumenggung laras miring. Ya. Yen prajurit ing Mataram ning kalungguhan iki dadi satriya balik. Tegese manglung tinggal. Dados satriya balik. Ngeboti Adipati ing Kabupaten Blambangan Siniman dari Simo. Mula sapa? Radene kowe wis ndak angkat dadi Senopati Mataram. Kewajibanmu kowe kudu bisa nyekel tumenggung laras miring. Kira-kira saged apa? Kula saged. Kula mboten badhe wangsul menawi dereng prangket kalih tumenggung laras miring. Yen pancen kowe saged, iki apa sarana? Kowe aja nganggo jeneng Joko Jambul. Ajeng sinten? Jenengmu bakal tak ganti. Senopati Gagak Mataram. Gagak Mataram. Menawi kula nyuwun pamit. Ya. Badhe pinanggih kaliyan tumenggung laras miring. Kaya ngono. Pangestu. Ya, pangestu.
sing kidina malik tinggal bali wong saka Kabupaten Blambangan. Raden, gur bali kowe sapa? Jabat Gusti. Aku Gagak Mataram. Senopati Jawa Mataram mula tak jaluk manungsa karo aku tak angket ana Praja Mataram. Gagak Mataram, yen kowe sraya saka Kasultan Mataram kepengin ngangket lawan Temenggung Laras Misring, yen bisa bejo uripmu, ning yen ora bisa kelakon ke sirna saka jagat Srawi. Kelakon tak cangkeh. Senopati Gagak Mataram, lu payumu pindho dibujung satu wajah ambekamu krenggesan Purwa Madya wisangane nggonmu tanding kelawan Temenggung Laras. Sampun kelampah kula menika adu aben kalian Temenggung Laras Miring. Nanging imanipun anggen kula tanding kula kawon jalaran piyambakipun gadhe piyantel. Dadi kowe ora kuwowo. Dan Sawise tanding kowe dunosake pusaka ingkang ngedap-ngedapi mbok duka napa niku pusakanipun? ya ora mungkal. Lek kowe ora ngerti. Ning aku ngerti. Ngerti. Pusaka napa niku? Piandel sing digawa Temenggung Laras Miring kae jenenge Kiai Jalak Seta. Jalak Seta. Ya. Jalak Seta kuwi biyen kagungane mbahku. Napa estu? Iya. Kagungane mbahku. Ajeng kados pundi kula saged ngawonaken kaliyan Temenggung Laras Miring? Gampang. Terus pundi Bisa kowe naginipun? ngalahke. Kowe bisa ngalahke Temenggung Laras Miring. Sate Laras Miring limpen. Kula limpe. Yen wis kelimpe Jalak Seta ijo loro kali iki. Pangestunipun. Aku bisa ngalahke karo Jalak Seta. Temenggung Laras Miring. Ayo, metu jobotan dikono iki Gagak Mataram Temenggung Laras Miring. Kok ora kapok kowe, Cuk? Jago saka Mataram yang durung rangket karo bal-bali Mataram. Sih wani nantang lawan Temenggung Laras Miring. Yo kene ora. Ketiban piandele Temenggung Laras Miring sigar merapat sirah. Ayo, oke pusakamu tuh Laras. Sopo saran? Aku bakal semula. Ya, ya. Apa? Wis ora mandi, Cak. Mergo sing dadi agul-agulmu Jalak Seta ning tanganku kuwi. Temenggung Laras menungso sing ora duwe tatanan ya kowe. Saiki ketugon derajat lan pangkat satemah kowe
nyawa. Coba sawangan iki. Gagak Mataram yo jambul. Waduh jambul anakku. Bapak ngrumangsani dadi wong tuwa sing luput. Bapak dosa gedhe jalaran bapak wis lali kelawan kowe lan Simbo jambul. Kowe manungsa sing kejem, manungsa sing wengis. Lali marang dening liyan. Kowe bisa mukti ning Mataram. Kowe iso ketemu Dae Simbah. Lantaran pusaka iki kowe bisa urip mulya ning Mataram. Nanging sawise kowe mulya, kowe lali karo anak lan bojo. Saya nyanti teg jagat aku badaku kowe wong tuwa. Wis sak mestine lamun to kowe ngindomono kelawan aku. Mergo aku wong tuwa sing kepakan sing salah. Iki wis semono. Wis dadi sumpahku. Nalikane aku lunga saka omah Gunung Kidul. Yen nganti aku urip kepenak aku urip mulya. Saenggo nganti aku lali kawan anak lan bojoku. Iku wae patiku. Diseret utawa digulung ombak segoro kidul. Jambul. Kowe minangka dadi pasiksen. Kae gedene ombak segoro kidul kang bakal nyeret kawan bapak. Bapak jaluk wis mati. Biyen nek jeneng menungsa ki ono laline barang. Bapakmu nek biyen kala semono mukti lali karo Simbo ikhlas lilaku tak tampa panane yo le. Sampai wis didak siya karo Promo. Apa sampean lila kok? Ora apa le jeneng menungsa ki lakon dhewe-dhewe. Mbok pro kabeh pancen lakone pakmu nek saiki nak pakmu gelem eling. Ngono le. Iki sampean mene ngapura karo Promo. Ngene iki lho. Iso kanggo teko Patuladan, mbokmu ku wonge apikan. Oh, mbok tiwas aku peteng-peteng sore malah sampean mene ngapura. Wis ngene. Mergo nalika semono aku kedanan pangkat. Lah iya to, kedanan derajat satemah aku lali karo anak bojoku. Wis saiki aku ora dadi temenggung ora patek ora gudiken. Penting anakmu kepen. Aku tak dadi bakul plastik neh. Enggak, lah iku sapa le? Sampeyan sinten, Mbak? Simbah. Aku pergi jempol Alah. jenengku Juru Merpati. Lah sing ngomong anake kula niki. Iya, jenengku Pertika. Iki bojo. Lah upahane anake kula napa, Mbak? Itu senepati lho, Mbak. Piye-piye? Upahane anake kula niku lho. Menang niku dadi napa? Dadi prajurit. Alah prajurit. Dadi senopati Mataram. Oh, saiki dipin anak. Wis genteni kowe lah, Cong, genteni kowe lah. Betul kula ya yo Kang yo. Dadi iki Romo wis mlebu. Nggih. Iki aku jaluk wong. Pripun? Yo kowe mengko bali wis wong karo keluargamu wae. Dadi keluarga sing sakit pawedhan. Barokah. Ojo nganti apa-apa ya. Yo kene kesulap Surya. Miras patus ayo bareng padha kembul Jono. Iya.